Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu te maqalah kang nomor 5. Iku suila disuwuni pirsa. Iku suila disuwuni pirsa, ditakoni sapa Ali radhiyallahu anhu, sahabat Ali radhiyallahu anhu. Wa karrama wajahu. Ma utai nopo iku asqalu luweh abot minas samai tinimbang langit. Wa malan utai nopo iku ausaqu luweh jembar minal ardi tinimbang bumi. Wa malan utawi nopo iku agna luweh sugih minal bahri tinimbang saking segara. Wa malan utai nopo iku asaddu luweh atos minal hajari tinimbang saking watu. Wa malan utai napa iku akharu luweh panas minan nari tinimbang saking geni. Wa malan utai napa iku abratu luweh adem luweh membeku minaz zamhariri tinimbang es batu. Wa malan utai napa iku amaru luweh pait minas sumi tinimbang racun. Faqala mongko jawab sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajahu. Al buhtanu utawi gawe-gawe kegorohan, nek cara saiki berita hoax, merekayasa berita hoax. Wal qadhafilan nuduh bil batili kelawan batil alal baroya ing atase makhluk al khalaiq makhluk ku asqalu luweh abot minas samai tinimbang langit. Makalah sing nomor 5 niki Sayyidina Ali disuwuni pirsa, suila disuwuni pirsa, ditangkoni, sahabat Ali, napa sing perkara sing luwih abot tinimbang langit? Napa ta perkara sing luwih luas tinimbang bumi? Napa wonten perkara sing luwih barang sing luwih sugih tinimbang segara? Napa wonten utawa napa perkara sing luwih atos nimbang watu? Napa ingkang luwih panas tinimbang geni? Napa ingkang luwih adem tinimbang es? Lan napa ingkang luwih pahit tinimbang racun? Jawab Sayyidina Ali, al buhtanu sing nomor 1 al buhtanu aiftira'ul kadibi wal qadhabi bil batil alal baroya ing atase makhluk asqalu minas. Gawe-gawe berita hoax, menyebarkan berita bohong dengan tuduhan-tuduhan batil itu sangat memberatkan bagi makhluk ngluwahi abote nyangga langit. Umat itu iso rusak gara-gara aneh berita hoax. Direkayasa intelijen nganggo cara kebohongan yang masif. Rakyat salah pilih itu ya gara-gara adanya berita hoax yang masif. Ekonomi hancur gara-gara berita hoax yang masif. Saniki goncang perkara saham Indonesia. Ya gara-gara nopo? Berita-berita bohong yang disiarkan secara masif di medsos. Rumah tangga bisa berantakan gara-gara berita hoax. Gitu. Ada berita bohong yang disebarkan secara masif.
Karena apa? Kebohongan yang disiarkan, yang disebarkan secara masif berkali-kali didengar, sering kali dilihat, itu akan dianggap sebagai kebenaran. Karena kadang-kadang menungso akeh sing tertipu, akeh wong awam iku sing mergo ora teliti. Niku salah persepsi. Kadang-kadang sakniki antarane wong sing alim tenanan karo wong sing viral, iku dipilih wong sing viral. Anggapane sing alim ku sing viral. Padahal sing viral iku goblok-goblok. Moto kita pakai surat cekok. Viral tadi dai no TV tadi YouTuber niku mboten cekok. Kon moco kita pun mendengar iso. Tapi masyarakat awam kadang-kadang wis kadung terbawa persepsi gitu. Terbawa persepsi kebohongan yang disebarkan secara masif sehingga apa? Masyarakat itu menganggap itulah yang benar. Lho sakniki niku ada istilah gitu. Bapak penipu berparas lugu yang lucu. Lho niku duka sapa niku?